gegarane wong akrami tutu bondo tutu rupa yen dudu bondo dudu rupa banjur apa Mas Klitik hamung nitis ati pawi tane yen nganti luput pripun Mas ayo kandese oh ya mumet ta ya ngaturake apa iki ya ngaturake Mas Klitik Mas Kluthuk karo Mbak Eka uget-uget terus nganggo sugih tanpa bondo Mas ning langsung dandut kemawon ah ngono kuwi heeh oke buka langsung kendang ayo coba diaturake mangga sugih tanpa bondo dados Mbak Eka menika nembe bibar kecelakaan lho Mas Klitik. Nggih. Sedaya menika lak namung lampahi to Mas. Nggih leres. Remotipun Gusti Allah menika sinten ingkang ngertos? Lah iya. Nggih to? Ya nek batune remote. Lho, Gusti Allah menika kagungan remote tanpa batu tanpa ngeces. Wah. Ngoten. Iya nggih. Dados sak wae-wae angger kok remote diklik marang umate sapa wae. Nggih mboten ngertos. Tujuan lan karepipun kados pundi lak mboten ngertos. Nggih. Ora lho ceritane piye to Mbak Eka? Pripun? Kok iso cerita Dajal aku tak ngrungokne cerita Dajal dulu ya. Iki mumet lho kuwi wong kuwi. Paling tidak wong bal-balan ki setengah mainan. Yen wis diwenehi istirahat, njur babak kedua. Itu paling tidak fisiknya wis kudu dibalekke meneh melebihi dari yang segmen 1. Cara baterai utawa HP dicas. Lah ngeten to. Lah iki utuh 100%. Lah ngono lho, kok mung lungguh. Kuwi jenenge ora kena kanggo patuladan. Ngerti apa ora? Iso lek tuwek lho dadi tuntun-tuntunan awakmu. Sik omongane ra penak iki. Kok nggih tuntun-tuntunan apa iki wis ra sehat ngono apa? Nek tuwa lho awakmu ora ngono kuwi. Ngono. Keteke nganti ban mek iya. Ngene lho Mas. Papunten Mas Cahyo nggih. Siap. Do Eka ki maksude ngene, wong kecelakaan kuwi. Krana kabeh kuwi ora ngerti dalan dumadine wong numpak sepeda motor. Mula iki kanggo pepenget, kanggo eling-eling. Apa wae yen nglakoni ning dalan, mbuh kuwi numpak motor apa mobil, rating itu paling utama. Ha sakniki lak sok napa ngremehke rating to, Mas? Kamu kok rating ki pratandha, angger kok ratinge nengen, menggoke ya nengen, ratinge ngiwa, itu berarti kita beloknya juga ngiwa. Ke kiri. Sing ngomong sapa? Beda, piye? Wong angon bebek kae ratinge nengen bebeke ya ngiwa ya. Wong joget kaya ngono, wong joget ya. Kirene bae. Telang ngono kok gak enek kok terus ngene wae. Kuwi kok ngene ya. Lah iki lho, iki sing wong sing ora connect remote Gusti Allah ngene iki. Wah, kowe wis ngomong mah tak remote cengelmu. Iki lho kronologine piye enggak kronologine, Kak. Sik iki kabeh iki lak penasaran to, Nduk. Coba. Tapi sing penting
Sing penting alhamdulillah Siap. jenengan sik diparingi sehat, jenengan sik diparingi iso nyambut gawe. Iya. Kowe ning ngarep apa ning mburi to, Kak? Numpak sepeda motor lho. Kok di depan. Numpak sepeda motor. Ya nek sepeda motor mas sepeda skuter cah cilik teletabis apa piye kok iso. Ya tekok ora sampean teleng ngono. Mas Lha Depan. jamu meh ngenyek aku ra iso numpak motor ra gitu ngono. Sesuk mbok temokne ae to timbang kira ngene iki. Kowe iki ditemokke ya ngene lho Enggak, sing bengi kira-kira apa, Pak? kronologine piye? Kronologine. Dadi kronologine. Dadi ben dienggo patuladan. Iya. Sida cerita apa ora to aku? Ya cerita. Tok kabeh ngenteni lho, Ya Kak. lo tak cerita, citik lho. Wah, aku wis ngecerit dhewe wae critane. Piye. Tak sak cerita lho. Tak ceritanono. Piye to? Tak ceritanane. Sampeyan numpak sepeda motor. Terus Numpak aku bar petok awakmu pentas wong loro lho. Oh, Ponorogo kae to? Iya. Iya. Kae wong loro kae. Nggih. Awake dhewe wong telu kae. Iya, Petuk terus? kan kae awake dhewe. Nggih. Sing ning Ponorogo. Iya. Pentas wengi wayangan ke lho. Tapi awakmu lak mudhun kae. Ya. Limbuan mudhun pisan. Mudhun. Aku sampe goro-goro lho pisan kae. Iya. Pas awake dhewe pentas Ponorogo kae kak dhewe wong telu. Awakmu dhewe wong telu. Ngene. Tingko sewengi ya mek wong telu tok terus. Maksudnya ki tunduk poin wae ngono lho. Kabeh wis ngenteni lho, Kak. Kudu enek larah-larahe saka Langsung dhuwur. klimak. Rasa dadi. Ya klimak iki aku ketabrak truk wis ngono tok. Masuk ora kok klimak ngono ki Klimak ora. ngono. Oh alah ditabrak truk apa nabrak sampean? Nubruk. Oh nubruk, ngantuk berarti sampean. Heeh. Kowe iki ya ngono mulane. anu bro Tanggapan iki. kau seneng karepku rek healing ngono lho. Healing lah kok aku malah ning dalan itu terkena tubruk truk. Bengi apa awan, Nduk? Bengi apa awan? Esuk. Isuk. Lah iki berarti ngeten. Pripun? Ini Nah, saya iki. bisa menggarisbawahi bahwasanya kalau fisik kita masih belum penuh, tegese awake dhewe urung jangkep, Hah. sik urung mampu, awake dhewe rasane ngendi-ngendi. Lebih Tapi baik ya bener kok ngendikane Pak Cahyo mau. Piye? Wis sinden lah 9 to, 9,5 dadi kan ora kebek to. Dadi ya bener. Ya wis kebek. Wis Kuwi kebek asline- setengah bener setengah. Terus sing setengah tak tambahi dek kowe setengah tadi. Lah mula aku mek meling tok. Awake dhewe lah aktivitas padat. Bener. Secara- Uripe dhewe ning dalan lho. Nah, secara mobilitas ki nek pemawakmu wis ketoke wis kaya ora ana wektu. Iya, Kaya sama Mas Pak Kutuk Beda barang Motor. tak kandhani. Aku ki nun sewu Mas. Karena itu saya tuh ngene. Wong itu sekolah Wong itu itu, ya. mengantisipasi, Pak. Hmm. Dadi paribasane awake dhewe ben wis jenenge iki peluang Istirahat. terjadi kecelakaan kuwi rada Berkurang. berkurang. Iso aja ning dinding gon, ning omah. Aku saiki wis ning omah pengen apa no pesen. Pengen apa pesen. Wis ngono tok. Saiki zaman penak to. GoFood ngono ya. GoFood, pengen mangan bojoku wis Arek GoFood, mangan. pesen kirimi. Wis ngono tok aku ki. Ya ning ngono ning paling ora ki saiki sing mikir ki ya aku barang. Loh, lah Tak jak bareng ya ora gelem. Hah? Ngejake dhewe-dhewe. Mangkat ngene ta. Nggih, niki kula kandhani nek awake kesel kula meling kali niku nggian. Heeh. Kowe iki nek kesel nek Lah kowe meling arep ndi? Don, Aja ninggal oleh. meling nu dalam arti mboten kok ajeng dut. Tegese arep tanggapan ning ndi ngono lho Nggih, maksudnya. dalan Lah, arep iki, tuk. Niki sik, kula ngene, kabari. Anu Mas, nek ning pas ning apa dalan kuwi awake kesel. Mbok pas ning ratan ke turu wae aku ngono. Dadi kan penak to, Neng Mas. ratan turu plindes truk gosok. Lho lah ya Ratan kok pas turu. ning ratan lehmu budal kerja kuwi lho. Ning perjalanan Nggih, maksudnya. nggih. Pun kula turu. Ngeten iki kula ngeten iki mun ning dalan mon pun turu dadi nyambutke sehat ngeten. Lah ya ngono. Dadi Dadi tapi wis gara-gara ngeten iki. Wah, nomen iki. wah lah iki lho. Ngene iki malah godho sing paling gedhe niki. Bener. Wong tirakat ki abot-abote nek wis jam 12 munggah tekani jam 2 ngene iki. Saya kok ngene iki nganti ngenteni tancep kayon. Wah, barokahe luar biasa. Ya enten ana lek gelem golek barokah ngono kok. Wong lek ngenteni wayang nganti sak Nah, rampunge, niki lho. lakone rampung. Insyaallah jenengan sok duwe anak, duwe putu ya rampung le momong karo anak Nah, putu kuwi mau. tutuk tuntas. Tutuk, heeh. Mulane Mas Cahyo leh lenggah ditutukke orang gelem jumeneng. Ngono lho. Nek kalau langsung mulai yo bayarane potong iki lho. Lah mula kuwi ngono lho. Iya. Ki. Mana Ini. jemene lunga. Sing penting Ya, saya sebenarnya tak duwe sehat. Iya. Iki Wah, to, jangan. iki to. Iya, jemut demeng kok tetanus. Enggak, ya mek. Mesti lek kena bakteri iki masalah luka iki kudu steril ngono lho. Bener. Iya, tak sendang maras. Iya. Wis. teko ana kuwi mbene jahit gawe apa? Teko nggo jahit nganggo yo nganggo benang kesehatan ning nggon rumah sakit kok iso. Langsung dadi daging. Enggak, langsung dadi rempelo. Loh, benang lah saiki ngeten to, Mas. Iya, biasane kan Langsung dadi dadi daging. Iya, daging, iya daging. nek ini jahit dalam. Nah, dadi kaya jahit kae dalam. sunate mbiyen kan sik jaman Aku urung nggih. modern. Bung. Iki
sunate mbiyen sik ora gawe. Apa sunate isik jaman Sunate dahulu ora nggih kenapa? benang sing saiki langsung dadi daging mboten. Aku biyen Nilon. ora ono, aku biyen nggih benang wol. Gak. Dawa iku urusane dawa iki. Iki ya sunat to. So kuwi sunat nduk kuwi. Nek kira cokot kirek. Wah iki malah jeru ki omonganmu ki. Omongane ra penak gitu. Penak Mas. Lho. Kowe iki tak belani kok malah. Cuk belani aku tak bela awakku dhewe. Wah. Iki ben nembang ya. Nggih, Oh, dimanfaatake. Mungkin Yo, Mas. apa, Dik? Iki mau ana dadi ati ka? Nggih, Piye? Nggih. Dadi Siap. anu Baik. bawani Hati-hati. anu mon iki. Barang. Barang ya. Barang Lam-lam tilam udu lho. Boten. Niku kas. Apa-apa kok lam-lam tilam. Loh, niku pas kok gawan. Mulai diweling kali almarhum Pak Budi Hartanto Rol Toprak Siswa Budaya. Budi Hartanto nggih kelingan Pokoke lho. nek ndi-ndi kuwi gowenen le ngono. Carangan ku angel. Nah, niki lho, niki beda nek wolak pelok, niki barang. Barang. Lam-lam. Tak apa to? Jenengan ki nulari. Agak Wis tak Aku ndelok ning YouTube lah dalah iki neh ngono ya. Omong ya kaya. Gawe anu Mas, pamintaku wae ya. Ya. Pelok barang wani. Kekarane wong akrami ya kena. Apa? Kekarane. Garane. Kowe yo mumet kok ketek wisan kowe. Ki lho turane ki lho tak entekne ya bandul to ya. Mas Luk. Awake dijaga. Ya, dijaga men sehat terus. Siap Lois ya. Lah kono kuwi disumete murup kok diunjuk ora. Kok sumpet murah piye ning omahe buka angkringan ya. Nek mbakari ra gawe areng kok. Piye? Nggih iduhe murup. Ngono murup. Itu geni to. Lah, cok malah ra payu bakul. Angkringane lapai. Papunten Pak Lurah Tri. Nggih. Niki nek sak wanci-wanci tindak teng dalemipun Mbah De Sukron Suwanda Keng Rama. Nggih. Kersane mampir teng angkringane Jogluthuk. Oh. Nek teng Ponorogo teng angkringan kula. Nggih. Nek teng nggen kula pangapunten Mas. Nyapa? Khusus para penggemar atau komunitas. Saya kanca seniman, saya itu ndak pernah memikirkan materi. Buka ngeten ku ning sarana kanggo nyedekke sedulur to. Gratis tadi. Oh nggih no, sinten sing riku kok. Sak sing arep begesi awake dhewe ning Ponorogo. Lah wong panjenengan tanggal wingi teng SMA 1 mon kula WA ya ora balesi. Sing Bukesi ndi nggih ya? mboten ora balesi. Sing tulisane DMN gitu. Lah kok dadak omah wis diiki ngarep kok ya sik diomah-omahi kok. Kebengen aku tekane kae pas kae. Lah kedalon. Sok ning Ponorogo neh kanca-kanca sak bis truk loro kabeh tak saerono. Wong 50. Jam pinten? Ya paling ora ya jam loro awan. Pun siap. Mun siap ya. Pun siap dhewe. Lho ra ikhlas to, jare nek seniman iki gratis. Mboten Pak, saestu niki mengke wong di streaming dikira-kira ngapusi. Mas Kangko pun pinarak. Titik kok jam aja sampean sauri. Jam 2 no didelok sekali loro. Ndang metu nduk. Ya ora Aku kok iso. ning Ponorogo ora mau ampirke. Lah nek kowe tak ampirne wong kowe iki dokter lho. Dokter piye? Badokmu banter. Alhamdulillah mau tak WA kok ya ora ndang mampir. WA apa ora nek WA kok ya wis dijaluk nomormu pra aku bajire ternyata ngono. Oh, duwe WA-ne kok mau tak WA. Ning pindho lho aku mau ndelok streaming wis kladuk lho aku muni ngono ki. Cele, cak pinten Mas Kukuh? Mas Kukuh Bayu Adi. Masdar. Ayo kene. Gegarane wong akrami Piye? tutu bondo tutu rupa Yen dudu bondo dudu rupa banjur apa Mas Klitik? hamung Nitis. ati pawi tane Yen nganti luput pripun Mas? Ayo. kandese Oh ya mumet kok ya ora. Saksmitane. Samane ora ngono. ora lah aku ki ketut ngenge iki padha karo ngarep mau kok iso luput pisan
kena pisan. Sulek kapan-kapan toprakan ngono aku Mas Kangko jak ento. Canggi hiburan. Aku dhewe bingung golek elon liyane kok. Iki sing toprakan ya mek sakidul ku lho. Yen gampang, gampang. Yen gampang ya. Ya. Yen Seta ditekoni sik. Kinten-kinten gampang lho pangil, Mas. Yen oh iya. Bener. Gek dapuk ki opo? Nitis. Yen gampang luwih gampang. Aku nang YouTube tau ndelok karepe ngompani ning dagelan ngono to. Nggih. Mas, Kluthuk, nika sing jenengan teng restoran nulis nika pripun? Langsung kono to, dijujuk kono. Ngompani kok njujuk ngono piye? Lah sing ngompani sinten? Aku. Kok sing ngompani jenengan kok nek kula ki mesti tak omah-omahi sik ra ketangku bare kobong. Iya. Yen angel ke Kaget aku. Coba ngegeti ngono ku. Tole. Jengkaro tole. Anggonmu tetekli wis rampung tole ya. Lesmono. Jengkaro anggonmu tetekli tole. Tuk. Kok anggenmu tetekli totole iki tetekle apa piye? Teknik semedi. Kesel saking teklene terus kesel ngono lho. Iya. Kesel banget. Kok piye? Wae ana Sasmita. Lah kuwi lho. Yen gampang piye le? Ayo. Luwe. Go. Gampang. Apik lho. Nyawang Mas Kluthuk ki suwe-suwe kok saya ganteng. Ganteng piye katoke mingkus yo ngene kok ganteng. Kok gawe katok ubet tok mburi mingkus yo apa yo. Iki kecepet ngumpul. Penampilan iki penting sing apik lek Nah, dandan. kula niku wis dandan. Aku ora nek sing percaya kok kowe. Kathokmu pas ngono tak benekke nesu. Bareng tak dudut nesu neh. Terus tak balekke neh. Ya wis apa? Ben rapi lho kathokmu. Pas mbok dudut aku sakit. Sebabe. Seebabe. Yen angel. Iki lho sing mau lho dudut mau ora. Yen angel ke. Monggo diajeng. Mas. Diajeng mbahmu piper yo. Ya Mas, mbahku gelandang. Yen angel ke langkung Tan kena piye Mas Kluthuk? Tan kena. Tan kena tinumbas. Kalau wau mundhut mie godhog to, Mas? Nggih. Mie godhog. Aku teko macan lho. Arto. Wah. Wis jengkoke kaya Mbak Tutik wisan. Iki anu Mas. Ada chemistry gitu ya. Nggih, pembauran antara pentatonis diatonis ngeten iki. Jadi antara musik dan tradisi nggih ngeten iki. Logdro lah iki ya. Karena kula niku Bro. Napa niku? Pelok karo Slendro dadi siji. Oh, Sing diomong musik rekreasi kak ya Mas ya. Kreasi. Kreasi, Kreasi. kreasi iki sing Lah, dingge klasik terus. ireng terus dingge nganu kuwi kae. jenenge lakban. Langsungan iki Kluthuk. Sik aku tak korupsi apa piye langsung ngono. lakban. Langsung lakban weh, Jan. Wis. Lah rohku yo lakban. Weh, Jan kowe iki ora ngerti kok Jan kowe iki. Kok iso langsung lakban ki ya ngopo ngono lho, kowe iki lho kok iso. Ya Mbak Eka coba golek sing kaya ngopo? Kene ndawak-ndawak ki kok iso. Lha bos, tebak bos. Heh, Tebak apa? dadi ati. Oh nggih. Nggih. Goleki sing ngono ya. Iya. Ngono ya, suarane kaya Marudi Gareng ngene ya. Ayo ngono. Ayo. Jan wis koyo tak anggap dwijaku dhewe. Iya. Kok dwijane Abdi. Ayo. Pengrawit iki. Goleki sing kaya ngapa nyatane
Ref Jaipong awas. Awas. Mas Noval, oh iya. Mas Klidik. Ya, Dok. Kowe ngopo to, Dik? Aku ki sik pengen mendokumentasikan ini loh. Oh. Saya iya. kan rindu dengan Bu Esi, Bos. Oh iya iya. Kan lama nggak ketemu. Temak. Ya ora apa-apa dipoto ngono. Ayo. Tenan. Iya, Dok. Kowe rindu tok arep buka siwi sebatas apa? Saya sebatas adik dan Mbak Yu. Tenan. Nggih. Lah ora hati-hati rupa Pak, tutuk jempol Pak nek sampe ngono Pak. Lah nuthuk rono kaduan sing cedhek iki kluthuk iki lho. Aku ki Lah, kok mesti kula to sasarane. Lah ngopo sing cedhal awakmu? Ngeten Aku iki. nuthuk cempol apa iso sakmono. kaduan, Kaduan. kurang akurat yoan. Nek kono langsung cedak. Iya. Mbok dikit contoh, Mas. Iki lho. Ken Cempolo to. Cem. cem menika. Kon mikir. Cemburu sosial tidak boleh. Tidak boleh. Nah, Iya. Cemburu dengan istri orang tidak Tak boleh. boleh. Cemburu dengan istri orang lain Nah. tidak boleh. Cemburu dengan istri sendiri tidak boleh karena ini adalah kinerja profesional. Nah, ini. Wah, iki. Ini loh, ngono ini kuwi loh. Iya. Po. Po. Poligami harus dilakukan. Loh. Itu enggak baik. Enggak baik. Tegese harus dilakukan sesuai dengan undang-undang. Nek gak entuk ya aja diterak. Ya aja diterang. Undang-undangnya di rumah tangga sapa ya bojone awake dhewe. Nah kuwi lho, Ah. aja ngrusak pager ayu ning liyan. Nah, timbang rusak pagar yang liyan luwih becik ngrusak pagar dhewe. Apa kuwi pager dhewe? Pagar dhewe iki ya keluargane dhewe. Oh. Lo? Longgar. Longgarna waktumu kanggo kumpul bojo, sharing musyawarah untuk mencapai mufakat. Apa yang menjadi kekurangan kita harus dimusyawarahkan. Nah, elak. Saya isu niku kita jam 4:04 saya apik neh lho. Saya ngantuk kula. Apik. Iki mau rasan-rasan kalih kula. Napa? Jenengan tesik napa membuat satu identitas presiden panjenengan to. Nggih. Niki teng mburi rasan-rasan. Pripun? Aku suwi ra tau melu goro-goro ngenteni randang diunggahke. Sik to sabar aku ngono. Oh iya, Kula men bener. kula niku, men Iki men kudu munggah mawon wau. Selak pengen pentas. Selak pengen pentas. Ngoten. Wong mendino wis pentas kaya pengen. Goro-goro ora tau kula lagi niki. Dan niku lho. Lah karo aku bolak-balik gara-gara no. Tapi niki wong rantang dungane pegel niku. Lho iki lho. Sebab e? Iku kudu tak munggah. Oh. Memulai. Golek nganti ra lucu piye to Mas dungane? Sementara wis lunas to, Mas. Wah iya. Ukurane kuwi ya. Nggih. Nggih. Ora sangoni karo Bukesi Rasani lho. ra lucu. Bukesi, nek rung salaman rung sangoni. Berarti awake dhewe sesuk ora sandakel langsung salaman ae. Ngono, penak. Comoke. Wis kena isu-isu lho, saya mangker. Wis ya. Wah, sampun. Ibu nembang dulu ya. Wah iya iya. Ibunya para marmut. Kowe iki lho tak omongin aku iki jane seneng karo awakmu. Kowe iki lek omong saya maju lambemu. Kuwi nek digugu wong ngono lho. Iso maksudnya iso gawe maju wong ngono. Iya Kok iya iso? sayang. Aku ya seneng karo awakmu. Tenan. Tenan. Ki mumpung bojoku ya mriki turu ngene iki. Seneng kok mergo bojone wis turu. Seneng. Lah kula sesuk terus buka streamingnya diulang kan iso. Belum tahu yo, sesuk langsung tak pateni no paketane Bojomu sing dipateni. Jadi pateni apa nih paketane? Sing gelem karo aku mek bojoku kuwi tok. Iya iya. Nah, gemati ya. Guys. Saya itu hanya mencintai satu istri dengan berbagai cara. Wah, ngeri. Ngeri tenan. Wah, iya. Tak tutoi. Liyane Ki kecape iki sakit tresnane. Niru omahku to, Mas. Piye? Kamarku lah kamar mandi dalem. Ah, Karo bojoku seneng. Lah kok iki lho. Aku ya tak nggawe kamar mandi dalem. terus Basa dhek nggawe kamar mandi dalem. terus Lah kok bojone kekunci malah ditinggal turu. Ora dibukake. Piye jajal ngono. ngono ora pareng ngono.
jahat karo bojo. Lah iya, kamar mandine ning jero kamar lho kok malah ditokke. Bojo iku kudu dijahati, Mas. Lho. Bojo ki aja dike seneng. Sesekali bojo iki kudu dinesoni. Malah aku iki malah seneng bojoku lu nesu. Bojoku lek nesu ora njaluk apa-apa. Meneng. Lah nek meneng ra omong-omongan piye kowe? Lho, ya isyarat no, nggih bahasa isyarat. Lah nek njaluk mangan. Lho. Gak omong-omongan. Ngono ya. Kowe senengamu lak kopi, wedang kopi piye lah Ya akhir wedang gak ngombe. Oh, ngerti. Langganane ngombe. Ngombe. Nek mangan? Mangan. Ngombe. Akhir. Oh, lah nek pengen adus? Yo. Loh. Lah nek kowe kangen pengen bulan madu, kumpul. Lah iki. Lah apa kuwi lambange ngono kuwi? Nyepot pempes anake. Iya. Iya. Dadi bojomu njaluk ali-ali. Lah. Gak. Piye ta bojone njaluk ali-ali kok? Lah iya. Heeh. Aku lagi dong iki ya. Kowe dikira arepe nggae ni ngono kuwi. Heeh, meh kleru ya ngompan iki. Ayo. Ya, entek nambah kaya. Ngono apresiasine to Mas Kluduk. Ya saya mengapresiasi kagem kanca-kanca pengrawit maem santen menika mugi-mugi kemawon Madangkara. lagi maem santen to. Oh iya, lagi Sik tok kok iso maem santen ki. Kok iso kara dadi santen ya? Lah lagi to. Kayak kudune lak grup para wira piyaga ki lak Madangkara. Lah iya. Kok bahasamu gawe madang Tak santen? bosokne alus maem santen. Madang wi. Madang ki maem kara. santen. Dadi iki grupe Maem santen. Oh. Ya bener apik. Menika santen lah, menika gandosipun. Tutuk ning diasmu kuwi gandos ora. Lho, tegese iki pusate. Oh iya. Lek klopo niku serenek santene karek gandos tok. Lah gandos menika paribasane pusate santen mlumpuk ya ning gandos menika. Oh iya. Gan Menika gantilaning atiku ora ana liya dalang ya Mas Cahya Kuntan. matur nuwun. Dos. Dos menika dosa menawi kula nglamak kalian panjenengan menika kathah Kang Mas kula. Santen kuwi ayo piye? Santen. Santen menika satepung santai. Dadi nyambut gene santai ning mirasa. Lah iya bener Ten. temen to. Ten menika saka tembung tenan. Nyambut gawe karo guyon ning ya tenanan lakune ya cukup lakune ya teko. Teko, iya, Bisa teko ya? te. Te menika tekun nanggone nyambut gawe insyaallah oleh hasil iso nyukupi keluarga. Ko. Kondisi dan situasi bisa menempatkan mening lapangan, mening gedung, mening pejabat, ning menah masyarakat. Masyarakat mah. Maju terus pantang mundur. Iku lek sewengi lak, Mbok. Kok terusne ra nek taen. Asnar ndawakne wektu lho kuwi ya. Ya ora kok ya. Nggih, Mas. Ning anu Mas, niki Nggih. tenanan. Napa? Nek diasah dengan spontanitas atau situasional, niki akan terbiasa. Nggih to Mas? Lah niki nek teng omah, spontanitas. Betul kuwi. Deng ora enek Deng, apa-apa. wis TV tak dol. Spontanitas iki kecerdasan kok dipidol. Itu kan spontan, Mas. Lah kowe mare anu pengalamanmu kurang. Dadi kakean ndelok koran maca TV ngono kuwi. Lawas kuwi. Lah iya. Salep berarti Lah kuwi. iya salep. Boten. Nggih, matur Tasih nuwun. wonten medal nggih. Tasih Nggih, nggih nggih. Menika Pak Lurah sedaya para-para Lah, Mbak Lurah. Bapak perangkat Tasik Lenggah. Masyarakat. Saya ini acung jempol luar biasa Nggih. untuk Linmas wonten ing Desa Ngampel. Tepuk tangan luar biasa. Kula wau kalih bapak-bapak Ansip niku Nggih. diterke teng pundi-pundi pipis terke. Lah kula turuwe ditunggoni kok.
Heeh. Niki turu teng jero gen ruangan wau. Nggih. Tunggoni, mbah nek wedi nek mesin jahite ilang sitok mbah kan. Ngono. Ha iya. Lha iki ditunggoni. Niki to. Ditoke nunggoni batang iki apa lho. Nang musala wae tulisane kok. Pripun? Tulisane lah HP yang punya HP dimatikan ngono kuwi. Lah niki pas kula pas betul-betul HP. Dadi kok Langsung tak gawa niku wau. disita bojo kula niku wau. Iya. Ayo saiki pelok 6 coba. Siap. Umi, Winong, terus Birgita, Diajeng. Ayo papat langsung. Kene tak gene spot sing penak, Mas. Mentok, mentok tak kandhani mung lagumu. Angisin-ngisini mbok yo aja ngetok ana kandhan wae enak-enak ngora ora nyambung gawe mentok mentok lagumu mega mega gawe kudu. Niki lho Mas, niki lho. Apik luar biasa. Niki tembang lawas kan kudu diuri-uri. Nggih, mentok-mentok Nggih, itu nggih. tunggale kupu kuwi barang Nah. kae. Nah, Kupu. wah, iki ra mudeng tembang-tembang kuno biyen kok iso. Kayak lho kupu-kupu kita. Ah. Men kupu. Iki tembang lawas tunggale Mbah Jenggot wis kagungan putra lah tunggale kuwi. Ngono. Kopi man kupu-kupu kita kupu. Tapi derek tembangipun apa, Gus? Ninggal katresnan. Nggih. Kula panjenengan sedaya sak kru menika ninggal katresnan dumateng sedaya para warga masyarakat ingkang lenggah wonten ing ngampel mriki mugi-mugi tetep eling kalian kula panjenengan warga masyarakat Pak Lurah. Pak Lurah menika nggih tresna kalih budaya. Nggih. Klebet ketua panitia Pak Tri lah luar biasa le WA kula mboten leren. Nggih, Sasmito. Dasaripun pancen masyarakatipun swadaya Mas Kritik anggenipun. Nggih, leres, Mas. Tresnani Nggih, dumateng nggih. budaya luar biasa. Wis nembang katresnan. Sancut gumbergut anggenipun kapengin ngawontenaken tasyakuran bersih desa menika. Leres, leres. Nggih. Gandeng. Dasaripun. Lagi jago ya asine Mas Cahyo iki kangen karo sampean. Yakin tenan. Nggih, Saya nggih. bojoku anggere ngerti, Pak engko bintang tamune sapa? Mas Kluthuk. Aduh, asik. Asolole langsung ngono kuwi teh. Niku soalé anu to Mas. Kula nggih ngaten. Piye? Kula niku jane nggih. Nggih. Mesti kula tingali jadwal iku melu sapa jol. Mas Nggih. Cahyo wis alhamdulillah. Piye Mas Luduk? Iso pedhuk dari aku senengku ra omong. Kok nyapa urusane karo dar kok iso. Ning niki kabar gembira Mas Cahyo. Dalem Mugi-mugi Pak Haji Mbing, Pak Nggih, Bupati, Pak Bupati. mudah-mudahan bisa mengondisikan jadwal penjenengan kula nanti di Ndelopo. Tanggalipun September, janipun tanggal 17 nanging boten saged, Pak. omonganmu lho tanggalipun September iki cara ngendi? Tanggalipun bulan September tanggal 17. Boten lho. Ning boten saged, ning Nggih. muga-muga mangke Pak Bupati saged tanggal pinten? mengondisikan waktu panjenengan saged ledang. Amin, nggih tanggal 17. Lho 17 kula longgar niku. Non, Kula longgari. Pak Bupati sing boten saged. Aku ra iso kuwi. Lho, piye to? Iki opening showroom Prabu Motor ning Dlopo. Ngono. Ora iso. Lho, sampean gak iso ki nderekke sinten? Ngeterne bojoku. Lho, lara apa? Lara bojoku. Oh, ya kan ngombe obat no. Lara. Jare bojone iki udunen no. Pon mari ya Mas. Kok ning doktere Pak Dokter ngendika piye kae? Pak dokter ya. Ketemu doktere. Heeh. Caman tekoke ngene, ketemu dokter jare doktere lara apa ngono, ora ngendikan. Oh iya jare doktere lara apa? Wis kobong. Aku ya ajarono ngono lho ora ya. Nduk kene nduk, lara ta wetenge. Ora ya wis. Dok, sampean sing ngurung nikah sinten iki? Iki dadi bendong. Kabeh. Iki sik mahasiswi semua kok. Iki mahasiswi. mahasiswi, iki ya mahasiswi. Lah aku Mahabharata. Mahabharata. Ayo. Kowe iki kok iso. Ayo. Tembangipun damel gumek napa slow? Lah kuping kuwi bosok diomongi.
Tembange ninggal katresnan. Oh, nggih. Nggih, seger mawon digawe seger. Pertama ndandut, kedua jaranke. Oh, nek seger pas, Mas, seger pas. Ayo pas. Nggih. Pas. Iki luwih seger melih niku kok ngadeg. Niki seger niku. Oh iya, kene Mas Jamil, ora apa-apa kene Mas. Niku debeleh iwake oke ramem niku. Ayo. Ngoten. Ah, ya kuwi apa-apa dilakoni. Nggih. Oh, ngreok, dodol pipa, boleh tenan. Ndolop ora. Dhek pasang tarif saiki kok. Lah, Ndolop lek 2 jam ngono kuwi 2 juta dhek ngono. lah niki mergo teko niki ambet ngertos jenengan. Nyapa? Lho niki mungkin sing bongkari trijing ni sinten? Nek mboten niku iso. Iya to. Yo, diaturake. Katresnan, siap. Ninggal katresnan. Mangga. Winong. Sik disiapke. Coba, Dok, agak sana, Dok. Nang? Kamu harus apa itu? Winong itu. Semangat. Nah, blockingnya ditata, blocking tata. Nah, ngene. Kuwi nek karo ora ngalih jejeken wae, Nduk, kuwi. Winong. Rada nyisirana to, Mas. Ora ganggu sinden. Iki blocking ditata, dipirsani. Winang-winong apa to, Duk? Rasane aku ki mau karo ning mburi kono lho. Piye? Lambe punya apa to? Sasa bobong itu. Ki tenan aku mbok Piye sumpah. piye? Dik. Kowe ya cakepmu. Wis gak tamone iki kok buka wadi kok. Ngelem winong. Kok ngelem piye? Apa? Winonge sip. Pertama ngono, sip. Lah nyet Mas, suarane. Wah. Ayo. Lho ngene lho. Wong kowe aja, kowe arep pembelaan kowe. Iya. Iki di streaming pembelaan. Lho iki. Ngene lho asline ngene tenan iki. Sik to. Aku cara gak ngelingi Mbak Yu tak pangan. Nong nyedak rene. Lek kuwi ora. Tenan. Pripun to Kang Mas kersane? Niku saestu to? Iya ngene, Nduk. Saya seneng. Iya iki berarti bener. Iya ki ngene lho. Wong lanang kuwi nuwun sewu, Pak. Itu tidak menutup kemungkinan dan kita jangan munafik bahwasanya lek ndelok wong ayu ki sik sakala Ora seneng. Iya seneng. Tapi itu hanya sebatas kagum. Lah iya kuwi. Boleh kita mengagumi seorang wanita, tapi jangan sampai kita mencintai seorang wanita kecuali istri kita sendiri. Lah upamane winong ki cinta karo sampean terus piye? Ora iso, Pak. Ora iso piye? Ora iso kedaden wong umpama. Ki tenan winong aku pengen karo Mas Kluthuk. Sebabe. Aja wedi aku, Pak. Wedi apa? Wedi karena gini. Wah gini. Omongane iki mulak-mulak kayak iso. Tunduk pae piye ngono. Gak kuat aku. Ngomong ya. Iku tenang. Ben rada amblek iki lho, mblekon iki lho rada abot kok iso. Nembang. Terus nduk kene ya, kene. Bae ning sandi Mas Kluthuk. Ben ketok-ketokan awakmu wis. Ngono, ninggal katresnan Mas. Tapi tak tuntah ketudung-dung. Iya. Kayak ya. Ngono teko aku lho. Kuwi duwe IG ora ngono. Hah? Arep didelok IG-ne. Wonten. Nah, omong Nduk, ngono Facebookmu apa? Ngono. Aku wis ora tau dolanan ngono-ngono kuwi. Loh. Waktu senggang tuh saya itu untuk mancing dan keluarga. Alah, oh mancing keluarga. Mancing kemarahan istri. Oh, rapo tak cuci jempol nek mancing keluarga. Mbok ge emosi. Yo. Saya kok golek bola ben padha tukarane karo bojo. Nek lek bojone Mas Kluthuk aku percaya sabar aku wis kulino jagongan kok ya. Terus tau dolane njaten sabar nrimo ayo. Apik kok kuwi gelem napa apa anane kok. Iya. Aku ya obah sithik Mas. Snap. HP lu mati 3 dino. Ayo. Yo, nembang katresnan, Pak. Klithike malah curhat ning kene. Wes, mumpung enek kanca curhat. Terusno tak entek nek gitu. Ayo, aja kuwi dulurmu ya. Tegese iki tak entekne pembelaan ingin bela. Ya, Aku semelang lek do tukaranmu akhirnya gawe manajemen dhewe-dhewe iki lho. Tidak. Saya sudah komitmen bahwasanya penak rekoso kudu dilakoni wong loro. Lah kuwi lho, Pak. Kuwi lho. Aku ngamen ya wong loro, ning bis ya wong loro, ngetoprak ya wong loro. Elok. Sukses ya tak lakoni wong loro. Mas Klitik mulya, Mas Kluthuk? Mulya. Oh iya. Kula duwe niku kudu duwe. Kula penak niku kudu penak. Kula nganti saiki saking mulyane bingung kok. Piye? Duwe kuwi tak butuh apa neh aku. Wah. Bayari iki. Kang mane kula mawon. Lah iki lho. Lah kepruk lah.
Wino senenge ngopo. Ngene iki kok aku melu Mas Cahyo neh tanggal piro. Oh, Dek rasa negara-gara ya. Rasa negara-gara kok, Dek. Ambil haus. Wanu tik-tik. Dalem. Solek gara-gara ade cah loro ora Ah, apa-apa. siap. Dimane ngedumel ya toh? Nggih. Mboten penak. Marai kelas. Apa-apa, pandrape mbok pek dhewe. Ayo ndang nembang ayo. Ninggal katresnan ora. Yo. Kali kula pamit pisan nggih, Pak. Nyandi. Lho niki pun pamungkas ten iki. Iya. Lah nggih, sisan gawe kula tak nyuwun pamit. Nggih. Nggih, muga-muga panjangkahipun piyayi ngampel kasembadan. Nggih. Mugi-mugi jinangkah ingkang jinangkung Aja sik to. Napa? Wino ngadeg kok ya. Kok lek selingkuh. Oh iya. Kuwi bener kuwi sing sepuh malah bener sing tuwa ngarahke apik. Ya golek sangu. Oh iya. Iya. Ya terus Nando tak ngancani. Iya. Yo, monggo ninggal katresnan. Wiwit saka kowe nong, enong. Ah iki Mbak Winong Kluthuk Saputri. Lakon bek boton entek neh iki. Duit sundukan tak. Enggak. Tidak suka aku. Ayo no.
Matur nuwun. Matur sembah nuwun. Mbak Diajeng, Mbak Winong, Mbak Birgita, Mbak Umi luar biasa. Nggih. Diselamati sik Winong no apik njogete. Apik ya, Nduk? Nah iya. Piye tangane piye? Anyep. Mosok wong urip kok. Anyep ki tegese dengan cuaca sing ngene iki kedinginan. Berarti Kedinginan. butuh kehangatan. Aku ki adimu, ora nek aku ki tega karo sampean mboten. Ngene iki aku turu jopo. Kowe nyemani mboten Mas. Aku ki mbayangne Mas. Nggih, nggih. Upamane jenengan akrab banget to karo Nggih. Kakang Adiso antarane Mas Dwi karo Mas Soni ono akrab banget. Lah nggih. Suatu saat aku pengen dagel karo Mas Kangko deket ngono tutukan plok-plok ngono. Lah kok engko to jajah. Kok ngeten iki nek teng panggung kowe teng omah nggih WA-WAnan. Aja koyo mambeki ngono iki. Oh nyeneni ya. Nggih nyeneni. Evaluasi ya kowe. Mboten. Ngeten Mas. Ngeten iki harus diklarifikasi. Pripun? Hanya untuk bumbu sebuah humor aja tidak akan menjadi masalah. Sok kalau salah persepsi. Pripun? Pendampingi Mas Jo, pendamping kula sing teng omah. Nggih. Nyambut gawe engko digrawek dhewe iki sok njur napa nyongakati. Sing ning omah leh ndongake nyambut gawe sukses, njur kula kalih Mas ku nek nyambut gawe engko sak-sake ngoten lho. ngono. Dadi ming bumbu. Bumbu nyenengke kanca-kanca pengrawit, nyenengke kanca-kanca sinden. Ben mboten nenten. Nggih. Rasa sing Tegese netepi kewajiban Nggih. ya nek kuwi ya. Dadi nyambut gawe apa wae tumindak apa wae kanggo anak bojone ning omah. Ya ta? Asli yang takut adalah kamu. Oh, ki mau klarifikasi ngene bojone. Oh, iya. Iya. Klarifikasi. Mergo telung dino iki HP-ne dipateni. Mboten. Iya. Mboten lah, intinya guyon. Niki Guyon, Pak. padha karo dulur. Lah nek ngeten lah mboten iso guyon awake Iya, dhewe. wis. Nyambut gawe niku yen ditanggap sekolah dhewe nggih butuh hiburan. Nah, bener. Niki lho Mas, Heeh. piye ben panggung niki entuk tombo, entuk seneng, entuk guyu, entuk guyon. Leres. Ngoten lho. Sing nak Ayo ngepret lho. Maido ya. anu sane jenengan gembret to. Ngoten. Mboten Panjen- kepenak lagi. Leres. Kula piyambak niku yen mayang enten Nah, iki nggih enten to. panjenengan Nggih. berdua ngono wis beda. Wah, engko nggih tambah kesel Lah, Mas niku lho. Kluthuk. Mas Niku lho. Kluthuk lagi munggah. Kula ati kula pun bombong, ati Wah. kula pun marem. Peteng pun senep to? Eh? Pun senep to punah. Sebah pisan. Nah, niku galke ngomah soalé. Lambung niku berarti. Lambung. Nggih. Mula ngeten iki kangge menapa nggih Mas? Nggih. Jangkeping pagelaran. Leres. Ingkang panjenengan ngendikaken lakon, lagon, lucon, kedah kecakup. Kecakup. Ngeten. Lawon ana tupe. Nggih. Itro. Wah sikat tenan kok iso. Bangsane. Ha kono ning ngarep sing tetes kono. Nggih, Pak De. Kuwi Ingkang wigati nanging ing panuwun dhumateng sedaya warga masyarakat Ngampel, khususan Mbah Lurah lan sedaya perangkat wonten ing Ngampel. Mboten saged piwales menapa-menapa. Jam 3 dene punjul ya. menapa. Ayo, nyuwun pangapunten ya. Iya. Tutup Rikoto. Aku ora tega enek lho sinden tak ngonone nesu. Ngoten nggih. Heeh, tanpa pamitan roro kok sampak. Enek ngono. Dan nek kula mboten, kula Mula langsung aku balik Petruk neh wedi nek kowe nesu. mboten kula niku mboten duwe rasa nesu, Mas. Mboten duwe jiwa nesu. Wong niku kudu sinau siji sabar, loro ikhlas. Wah, iki luar biasa. Sabar, sa. Saiki ya tegese sabun mandi harga. Pokok kono nek jenengan kaya. Kata-kata kangge para warga masyarakat Nggih. Ngampel. Kula namung saged ndedonga mugi-mugi sedaya warga masyarakat Ngampel pinaringan berkah barokah, Amin. digampangne anggone golek sandang pangan. Amin. Muga-muga didoke bilahine cedhake rezekine. Muga-muga warga masyarakat Ngampel menika ayem, tentrem, mulya lan tinata diparingi Tulungagung, Nek. gampang golek anggone golek sandang pangan. iki kita kakek di Tulungagung iki. Lah apa? Ayem tentrem mulya. Iki ingkang baku ngeten. Slogan Pripun? yang baik itu harus dipakai. Sing baku Mbah Lurah Lah, sedaya kok perangkatipun. Mbah Lurah kok dibaku ya. Sing baku Sing kupinge. baku. Lah. Sing penting Mbah maksudnya. Lurah lan perangkatipun insyaallah sugih ora nganti malih, Nah. penak ya ora gelem ndangak.
duwe pangkat yo ora gelem maksiat. Iki. Sugih bondo ora senengino. Nah niki. Sok kala ngeten. Niki Oh sik dawa neh. dawa neh. Iki sik dawa to entek kesempatan iki. Oh enak iya. Wong sugih, Nggih. wong sugih niku sok kala ngamali malah kurang. Nah niki. Ayo mumpung awake dhewe diparingi kurang, ndah ngamal. Mergo saya yakin wong sugih ki malah ngamale kurang. Kok iso? Nah, jenengan biyen sik jamane ora duwe rokok 2 util, dijaluk kancane 1 util. Diwehne lho mboten? Wehke. Diwehne. Karena dikalkulasi itu kan 50%. Iya. Jenengan duwe sego 2 bungkus. Jenengan dijaluk koncone Sak bungkus. sak bungkus diwehne lho mboten? Wehke. Diwehne. Kuwi nalika ora duwe ya. Nalika ora duwe. Berarti lek kalkulasine ukurane berarti 50%. Paru-paru. Separuh-separuh. Jajal lek pas wong jenengan pun sugih, duwe dhuwit 1 miliar, dijaluk 500 juta diwehne? Ora. Ora diwehne. Kalkulasine kan ngoten niku. Iya. Berarti lek wong sugih niku ngamale saya kurang. Mulane mumpung si ade mumpung ora duwe, jajate ndang patenan lho jajate. Kae ngetater bis kae lho kok iso panas bis. Sak dipateni. Mulane mumpung ora duwe, mumpung awake dhewe nik Saya tole aja starter saya aku sik rong lek. Lah alhamdulillah kena starter lek ora kena julok. Ayo dong kok iki kok iso. Dadi Ndek ingin lagi banyol mburi. neng watu jahe mogok akhire kae. Akhire Mogok. Wis akhire aku bareng tok tebu aku. Dadi intine wene ana yen pas kowe ora duwe, aja njaluk yen pas kowe duwe. Bener ora iki? Bener. Ya no. Kowe ana pas kowe ora duwe aja njaluk ning pas kowe duwe tegese ya kuwi mau. Wong sugih aja nganti malih. Wong penak Aja nganti ndangak. Itu kata-kata bijak malam hari ini untuk keluarga besar Maem Santen. Matur nuwun Mas Kritik Matur Lutut. nuwun, Mbak Eka, Jam. terima kasih ya Mbak. Terima kasih. Selalu. Makasih, Leng Mas. ngepit ngati-hati ya. Dan Mbak Peda hati-hati. Tenan aku meling tenan. Sinden-sinden barang ki kanca-kanca ki ya hati-hati kabeh. Mbak Yu, Uripe ning Makasih. dalan ya. Makasih Bude. ya, Nduk. Wah, nggih. Matur nuwun, matur nuwun. Matur nuwun. oh iya makasih. Matur nuwun, Mbak. Mbah nuwun. Iya. Rinang piye lah ya. Ya. Ora apa wong petuk sih. Gaya. Gayane kok dadak balik. Terima kasih. Bila ada sumur di ladang, bolehkah kita menumpang mandi? Jika ada waktu yang panjang, mari kita mandi lagi. Terima kasih. Kita berjumpa lagi. Berkah semuanya khususnya untuk warga masyarakat Ngampel yang tercinta sejahtera sepanjang masa.